Halo dulur, iki jalan-jalan, pirang-pirang dina ora jalan-jalan. Tas Yarwali. Rong dina Yarwali. Iki wesel wis. Wis metu ka omah iki. Lagi metu ya bar jalan-jalan karo ngetone adike iki lho. Pesenan. Ajenge teng ngene Mbak Al, oleh jalan-jalan. Sinten? Oh, Mbak Mar. Oh, kula teng griya lho wase dalu ta keng Yarwali. Kok sedina teng jero omah. Oh, Cacah nggih teng mriki. Lari-lari nggih teng mriki. Oh, mboten. Mboten watuk iku lho. Cah, oh iya watuk. Nggih iya. Iya lagi watuk. Kalih dinten? Oh, nggih. Sik resik, nggih. Aku wesel nek wingi dinten nek gletak leren. Lah nggih. Nggih, iku kan Madura lengkap dugi Pamekasan nggih, Sumenep mriko. Nggih, teng Bangkalan mriku. Oh, lha nggih. Hubungi ngriko nggih kuwesel. Nggih. Makane nggih dhewe wingi luwer. Dadah? Oh, niki kan grup muslimat. Muslimat. Kan setahun sekali kan teng anu niki agendane muslimat Yarwali kan biasa ngilen. Jawa Tengah, terus niki gentan ngetan teng Madura Jawane. Empun tahun wingi. Terus niki teng Madura. Nggih. Ki Mbak Al titip lading teng Madura nggih. Nggih, nggih murah. Oh, lah nggih, lo wadep. Napa? Oh, ping. Lah mboten dikurung.